Kang obat silit kapalan apa ya? Aku pengen tuku. Lah. Kok anggere nek wong ngelep kok komene ngono kuwi terus to gak aku. Kok yo enek wong ngelep kok ditekoni obat silit kapalan ki yo. Terus yo ditungkak patake ngono kok wong kuwi. Lu kalau komen jangan sembarangan ya, Ge. Anjir banget lo. Benci banget gue sama dia. Masa nek komen aja sembarangan, tak bong omahmu lho engko malah. Nek wong ngelep koyo ngene apik-apik ngene kok ditekoki obat silit kapalan kuwi. Sing kapalan yo pathakmu kuwi. Ayo.